kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillah, bismillah, alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Katur kagem Bapak Ibu para pilenggah ingkang kawula hormati. Ugi konjuk semulatur kagem poro werdo nuninji poro sesepuh di sepuh dala kesepuhan poro pepunden ingkang tansah kinabekten langkung-langkung kagem bopo kades sak goprah sak junjang rawati pun ugi sak lembaganipun yang pantas namping pakhormatan mboten supaya kagem panjenipun Bopo Narsito dala Ibu Wasri tiang sakula wangsa ingkang kawula hormati soho kadang besan nuninjih beliau Bapak Timan ingkang saking Trata Donorojo Sempor Kebumen ingkang kawula mulyaken kadang berdo kadang taruno sutresno budaya ingkang patasino darsono sepindah monggo kita sareng-sareng tansah ngagengaken raos syukur kita wonten ngarsanipun Gusti kang kawoso Gusti kang moho welas moho asih saiktos Gusti Allah Subhanahu wa taala bi kaluni alhamdulillahirabbil alamin lan boten supaya selawat salam mugi tansah konjung ngarsa dalem junjungan kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi kang kita anti-anti safangat sobarokahipun wonten ing donya dumugi ning dirahaning mangke mugi kita kegolong dados umat ingkang ing benjang badhe nampi pitulunganipun wonten ing yaumil kiamah amin amin ya rabbal alamin. Sagung para rawuh kakung, semoro putri, para pilenggah, Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ngaturaken sugeng dalu, so sugeng rawuh, sugeng pepanggihan. Kalian kawula sarencang sareng nyuwarista musik ingkang mijil saking dusunipun Gandul, Desa Glempang, Kecamatan Mandiraja, Banjarnegara, Jawa Tengah. Engkang pun pangarsani wonten nak Mas Bagus Meung Sanjaya wonten ing kalau dalem menika nampi satunggaling pahormatan nunjih nampi timbalan saking Bopo Narsito dalah Bopo Timan ingkang katembe netepi dharmaning asepuh mala kramaken kang putra putri kinasih nuninjih kusumaning ayu dewi marliyatun ingkang sampun kadhau priya kakung den Mas Bagus Imam Riyanto ing pangajap kagem kedua mempeli sagedha dados jodoh ingkang langgeng jodoh ingkang sampun tinulis tinakdir kersaning Gusti sehingga saged nuwaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan enggal pinaringan putra putri ingkang sholih lan sholihah amin ya rabbal alamin. Sepindah malih ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan sareng kawula arista musik Banjarnegara mugi kawistara kadherekaken konsestri ingkang boten sakedhik cacahipun 5 sing derake atuh banget monggo kadhatur sepindah malih
sugeng lelenggan kagem bapak ibu tamu undangan katuran ngrabi pasukan ingkang sampun samato Arista Musik Banjarnegara, musiknya Indonesia.